Putin ki apa? Ya ini singkong. Nek, si jini apa? Telo. Ubi. Nek, nari gono ko telo ya iki telo. Oh, telo, telo pohon, telo pohon. Telo, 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 telo. Oh, kayak telo. Nek gono ko kayak jenane montol. Kasun do kan iki golek gedhek iki jenenge enak ora? Enak. Dicuhi. Gandul. Kok iso? Lha yo, aku nari pas nang Bandung yo aku melu apa? Bulekmu? Dulurku lah. Lah kok nek jalu gedang ora? Yo jalu. Jalu terus. Iki kan. Aku yang nunggu nih. Lah jebule iki gandul iki. Kates, ternyata gedungnya kates. Masa gedung kates? Iya, dari Bandung. Nah aku nunggu ini kan, jadi gedungnya. Kata gue di sini, sepuluh yang kisah juga. Gedang tak sanding, aku gak ada di gedang. Gak apa, maksudnya gedungnya kates, kamu. Aneh-aneh. Lo kan nama gorku tak sanding ya tela sana ya iki tela oh tahu bakso ono rak mbuh ora ngerti ora temangan berarti jeruk padha jeruk jeruk ya jeruk lan apel apel ya apel lan anggur bisa didari apa wis sing pitu oh, gandul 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 muntul Muntung, serintel lo. Serintel apa sih? Serintel kita ayo tuh. Kuya cindel. Cindel. Cindel ya. Hei, cindel kita nengon laut ke lo, mom. Cindel. Oh, nasi ngarani serintel. Aku serintel. Soalnya ngarani serintel. Serintel ya. Cenang dhewe. Cendil iki opo sih sing saka telo apa sih jenenge? Opo? Telo apa sih? Jare mandol telo. Oh, ya wis sih. Apa sih? Ngerti ya kara. Ora. Oh ya sambel oyo ya. Telone diapake? Telo iki. Dicacah-cacahke lho cilik-cilik terus dipe. Terus di? Sale apa mum? Terus di kripe. Adang. Ah, timun. Lah kok jenengku? Anu, balungku. Ora ora. Gendang kok berarti kanu sawot kayak gula coba orang kayak karo nek papa kelopok kelopok iya kelopok parut kan lo berarti gobet memang kayak gobet sawot sama iki di parut saya terus didang toh nek kok kayak gula coba barang kayak apa apa sawot sawot gobet ki lho ri gobet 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 Erik gue juga. Orang kembali kembali tapi mau buat ngapain deh? Apa deh?